Jadi wong musuhe akeh lah nak lomo, bahkan nglomani musuhe mesti dadekno disenengi. Wa bukhluhu utawi medhite rajul, wa bukhluhu te medhite rajul yubuhiduhu iku iso gedhek apa bukhluhu ing rajul auladi maring anak-anake rajul. Jadi wong nak medhit anake apa gedhek. Ya ning tanggane diservis mbek wong tuane. Gak diservis akhire luwih seneng wah. Tanggane nyileh sepeda motor wae bapake ora oleh malah akhire nyileh kancane akhire ra utang jasa ambek bapake utang jasa ambek wong tuane. Kulo niki cerita elek banget ora terima elek banget ada orang soleh menawa rada goblok mestine ya goblok wong soleh iku saking fanatike anak didik anak ora oleh numpak sepeda motor ora oleh nyetel TV sehingga cerita wong soleh iku tuwek sepuh-sepuh meh mati niku sowan kula mbek nangis anak iku ilang katut ning Tangerang ning pokoke irang. Gara-gara itu pertama cai ku iso numpak sepeda motor ya disilai kancane, roh rasane ndelok TV ya disilai tanggane. Akhirnya nyun sewu tangga iki lala rapati salat ngejak anak wong saleh iki merantau ning Jakarta. Akhirnya lam sholli, katut ra salat. Ku nangis. Nangis iku siji nangisi anake, nomor loro nangisi tobat. Tobat getun kula riyen mbek Ki Nur Salim Gus rapati cocok. Perkarane ambek anak kok longgar, ambek jenengan ya rapati cocok mbek anak longgar. Saniki pokoke anak. Dadi kula niku tobat njaluk sepura wis kadung ra disepuro jenengan wis kliwat ta. Mergo terus tak omongi, bapak kula niku luwih di perhitungan timbang jenengan. Jadi tadi ya bener anak rapati oleh delok TV ku apik, tapi problemnya ketika kamu terlalu melarang, iki marsale bocah ketika terlalu dilarang delok ning tangga ya nek delok ning tangga tok ora masalah tapi ngerasa utang jasane sing dadi masalah kan ngerasa utang. Nah ketika ngerasa utang jasa artinya kan keinginan tangga iki luwih dituruti tinimbang bapake ya nek tanggane saleh nek ora utawa nek terus nyimpul ngene ternyata kelakuane wong salat sing ra salat apa sing ra salat ora sing ra salat iku lomo sing salat medhit nang nganti kesimpulane ngono piye. Oh parah kan, ternyata perilaku wong ra salat luwih apik timbang sing salat. Fa inna hadzal musolli sing salat iki bakhil sing ra salat. Lho, menara ana kiai medhit kiai aneh. Pemene wis medhit narjet nak pengajian yo bayaran aneh meneh malah wis super aneh malah. Mareni ngono utek-utek niku mareni. Wis nak saleh iku sing munisan ya saleh ya lomo minimal iku ikhlas. Nek iso lomo ikhlas. Dadi fair. Wong liya ora Arab-Arab kowe ora kena diarep-arep wong fakir paham ya tapi ikhlas. Niku yang paling saya khawatirkan. Makanya kemarin pas acara 100 harinya Mbah Mun kula bela Mbah Mun niku mati-matian termasuk yang saya bela adalah Mbah Mun itu baik sama siapa saja termasuk ambek wong fasik. Karena tadi kalau orang fasik itu utang jasa ambek wong soleh setidaknya kepengen niru wong soleh. Tapi nek wong fasik hanya punya utang jasa ambek wong fasik dia akan selalu terikat sama orang fasik. Misalnya ketemu konjone fasik disangoni, ketemu konjone fasik ditraktir, pas ketemu wong soleh disinisi, akhirnya wong soleh dendam, ambil wong fasik tertarik kan. Makanya saya punya hadis untuk makalah itu, Rasul akli ba'dal iman billah at-tawaddud ilan nas wastinaul ma'ruf ila kulli barin wa fajirin. Jadi setelah akal mengantar kita iman billah, akal harus kita gunakan untuk supaya kita berperilaku simpatik dan berbuat baik kepada siapa saja ila kulli barin, baik pada orang baik maupun orang fajir, orang lajim. Logikanya tadi, misalnya Zaid itu fajir, ketemu tambahannya fajir ditraktir, dikeimangan, ketemu soleh di sini sih. Dia nggak mungkin tertanam simpatik sama orang soleh karena kenangannya buruk. Sementara sama orang fasik dia tertarik karena kenangannya baik. Kayak apa buruknya kita kalau ngandapi semua? Mengenai saat orang soleh-soleh itu ya apian kabeh. Bapak mbok sapa nggak apik, Mbah Mun nggak apik. Kita tahu dulu Gus Dur mbek sapa ya sawante ya. Karena tadi ada filosofinya, seperti itu ada ilmunya. Tapi ya ana wong sing ilmune iku mok tuke wong apik, wong elek apike kurang pegawean ya wis ilmune lagi tok kono ya apik wae pancen ngajine lagi tok kono. Kapan-kapan diulang meneh. Ditambahi ilmu ya paham tapi mau cerita kira usah tersinggung. Mergo ilmu ya tok kono. Lah ya iku tak naikno kelas maksudnya iku nangis anak hilang mergo lam yusolli wa lam yasum. Kedua yang ngrasa dosa mbek bapak, terutama mbek bapak karena dia orang sepuh. Ya Nur Salim anak cucu. Saya tuh masih ingat betul. Zaman rumusum wong di TV niku kiai pertama di TV nak sarang Mbah Mun nak narukan bapak.
Bangun ada TV ya isen, kadang lawangnya dibuka. Tamu ya ora nak bangun ningali TV. Pas iku kiai ndelok TV ku JF. Bangun santai. Lawangnya dibuka ndelok TV. Dulu ya kiai do eskal cuma wong alim biasalah dorawani kan biasa kan sing melanggar wong alim kan dorawani. Ya gremeng ya akhirnya dadine gremeng. Biasa orang soleh kan tukang gremeng biasa. Tapi orang itu akhirnya sadar karena tadi dia gak diperhitungkan. Ini bocah itu ya selawase bocah. Ketika dikekang delok TV ini wong tuane malah delok ning tonggo. Yang parah adalah dia merasa utang jasa ya mbek tonggo. Pertama numpak sepeda motor ya disilai temannya. Akhirnya koncone iku wayahe umur kerja katut. Karena di rumahnya dia koyo neraka. Ora tau dikek dhuwit sebelah ikon ngaji. Servisnya kurang kok. Perintahnya banyak. Wong tentara wis digaji. Satpamnya digaji. Jadi kon ngaji terus tanpa gaji. Lan gua ambek anakku semua yang lho anak kula terus juga biasa nganti sakniki. Memang itu ajaran saya. Istri saya itu kan keluarga sido kiri itu dulu eskal. Zaman Bi Haji Alid Hasan itu angger beda juk dhuwit kula turulah dibuka. Memang saya perintahkan. Dulu ya eskal istri saya tak terangno. Orang paling harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Nah aku rada digugat terus jaluk mbak-mbak kangkang saking mbak-mbak kangkang. Orang harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Kalau sudah kiri kan adatnya kan nggak sopan seperti ini. Saya bilang sopan itu kebutuhan setelah ilmu. Menurut ilmu adalah anak yang harus diganggu anak itu orang tuanya itu menurut ilmu. Sopan kok sih, bakas kok sih. Nomor loro telu. Aturan ilmu ditegakkan dulu. Bahwa jadi korban anak harus orang tuanya. Ketika anak ingin uang harus orang tuanya yang jadi korban. Jangan orang itu ilmu. Nah kedua kalau kita baru bicara etika. Nah iso jaluk pas tangi masalah lagi bocah. Lah nak nuruti etika aku jodoh aku yo pas aku seneng pas apian. Akhirnya bojoku nurut karena bojoku ya keluarga kiai suka ilmu. Ternyata gede-gede ge mari piyambak. Anggere gede-gede ge isin piyambak mari no. Piyambak. Tapi kan jelas bocah iki utang jasane mbek wong tua. Bahkan saiki sudah gede mikir bapak iku apik tenan turu tak gawe gak tersinggung. Lho kok biasa 10 menit turu tiga anak kula jak mlaku-mlaku iki kula mlaku. Berapa kali saya ngaji terlambat 10 menit, 5 menit gara-gara anak kula nembe dugi lunga biar jak mlaku-mlaku tak turu. Karena jangan sampai kita ini misalnya demi ngaji anakku jak mlaku-mlaku ora tak turuti. Akhirnya anak saya itu dendam sama ngaji. Gara-gara ngaji aku gak dijak mlaku-mlaku bapak. Akhirnya nganggap ngaji itu problem. Akhirnya roh-rohe itu problem kayak gitu. Oh bapak demi keriting memang. Ra Mustafa demi jenggot kan panjang. Akhirnya orang rai-rai iki rai trauma kan. Nah, itu kan gak bagus. Tapi nak tetap melaku-melaku, nggak wes baru pas melaku-melaku tetap ngaji. Anak itu punya kesimpulan ternyata saya masih nomor 1. Keriting nomor 2. Keritingnya ya maklumi nak waras. Umpamanya aku ora anake kadang. Makanya saya itu dugaan saya kenapa Rasulullah ketika beliau sujud Hasan Husain ini menganggap Rasulullah tiga jaran-jaranan cara Jawa tiga apa? Terus Rasulullah ditumpaki Mbak Hasan, si masyhur itu Hasan. Ya tentu Hasan Husain tapi sing ning riwayat itu Hasan. Iku Rasulullah lama sekali sujud. Sampai sahabat itu karena saking dekatnya wahyu zaman itu cara berpikir ahadasa fihi syai'un atau ahadasa fin nabi syai'un. Apa nabi ada wahyu baru sehingga sujud selama itu. Jadi sahabat belingu ya penting. Akhirnya orang sedang nggak, Ruben ini udah nggak. Mereka sujudnya agak wajar, apa? Kan Nabi kan tentu istiqomah. Biasanya 2 menit ya 2 menit, biasanya 1 menit. Ini kok sampai 5 menit semua. Akhirnya sahabat harus nggak terima, udah nggak. Jika ada wahyu baru, bahwa aturan sujud harus selama itu. Doang. Jebule ono Hasan. Oh, iki to perkara ini. Tapi baru kayak sahabat beling itu ono riwayatnya. Cara dekne ra nginceng. Jadi kadang beling ya penting. Tapi sing beling ben sahabat. Mergo tetep akeh ganjarane. Iki ora usah salat dangak-dangak ngono ora usah. Kalau belingi sahabat paling ono belingmu kebablas. Akhirnya Nabi ngendikan, tadi saya sujud, sebetulnya saya ingin standar, ingin istiqomah, tapi ada cucu saya. Terus alasannya Nabi, ben putuku ramangkel ya. Jangan sampai kebaikan itu jadi problem bagi anak cucu kita. Coba misalnya Nabi kiai-kiai nyarak saiki. Tak cilik nemu tok ora usah masjid biasanya. Itu nek ana cah cilik teko jare karena khotibe tersinggung, pidato ora dirungokno.
dia komen jadi khotib kan ngono kok diganggu apa? Biasanya sing ngamuk khotib. Dulu pernah beberapa masjid itu kayak pengumuman anak kecil kan. Iku sing nglawan ku tak ngerti karo. Ben dolanan nang masjid. Dolanan gerbang malah kowe sebab bingung. Ngrame ya enggak ganggu khutbah, gak penting syarat nukul. Secara aku ngono wis ra penting, penting wis. Kula Jumatan ora tau neliti.